Ing jaman biyen ing kraton Kediri urip ana raja sing wicaksana jenenge Raja Kerta. Dheweke duwe anak wadon loro sing ayu-ayu yaiku Dewi Candrakirana lan adine sing jenenge Dewi Galuh Ajeng. Senadyan kalihipun putri raja, Putri Candrakirana ingkang paling dipuntresnani dening rakyatipun. Iki nandhakake Putri Galuh cemburu lan dadi keting. Ing sawijining dina, Raja Kertamerta kepengin jodohake salah siji putrine karo pangeran kahuripan jenenge Raden Inu Kertapati. Putri Galuh Candrakirana Pangeran Kertapati menik kate teka. Salah siji kowe bakal ayah jodohke. Baik ayahanda, awak dhewe bakal nindakake sing paling apik. Mesti Candrakirana maneh sing bakalan dipilih. Aku kudu golek cara kanggo nyingkirake dheweke. Pranyata Putri Kirana lan Raden Inu wis suwe kenal. Dene Putri Galuh wis padha tresna marang Raden. Reketipun Putri Kirana kaliyan Raden Inu ndadosaken Putri Galuh langkung benci kaliyan Putri Kirana. Kowe nerima perjodohan karo Raden. Nggih ayahanda. Nesune Dewi Galuh dadi buta. Dheweke njaluk dukun supaya nyingkirake Candrakirana. Kowe sok nolong aku. Iso, aku iso ngutuk Galuh dadi keong mas. Engko anak kali. Ing sawijining dina nalika Candrakirana ana ing taman kraton, dheweke kaget karo tekane penyihir sing dumadaken muncul ing ngarepe. Candrakirana malah dadi keong mas. Putri Galuh metu saka papan pendidikan lan guyuban kaya-kaya wis ilang kabeh rasa keting sing didelikake. Kutukan bakal ilang nalika Candrakirana ketemu karo wong sing bener-bener tresna marang dheweke. Sadurunge kedadean, Dewi Galuh mbuwang keong mas menyang kali lan gawe goro yen Candrakirana ilang ing alas. Keong mas sing terdampar ing pinggir kali lan ditemokake dening wong wadon tuwa sing jenenge Mbok Rondo. Mbok Rondo nggawa keong mas mau mulih menyang omahe. Tekan ngomah, Mbok Rondo nglebokake keong mas ing panggonane. Esuke Mbok Rondo saka omah arep tani. Tanpa diweruhi, keong mas sing ditemokake malah dadi wujud menungso. Mbok Rondo mulih lan krungu swara saka pawon. Mbok Rondo penasaran, sapa sing ana ing pawon? Sedelo Raden Inu Kertapati ora percaya yen Candrakirana nembe ilang. Raden yakin yen Candrakirana isih sugeng, nanging saiki sapa sing ngerti panggonane. Darsa lan budalipun Raden menika dipun mangertosi dening Galuh Ajeng. Piyambakipun enggal dawuh dhateng penyihir supados ngalang-alangi padosipun Kirana kangge bododoran. Aku kudu iso nembokno Candrakirana. Aku pengen kowe enggak bakal rencana Raden gawe nama Candrakirana. Gampang, sing penting hargai setimpal. Ing tengah perjalanan, Raden Inu Kertapati kaget karo manuk gagak sing iso ngomong. Punapa jenengan Prabu mriki?
Raden terus nututi manuk gagak nganti awan dadi bengi. Lampuhipun Raden Inu mandheg amargi ningali simbah ingkang sampun sepuh nyender ing wit. Ngapunten kek, angsal kula melu istirahat mriki. Kula pun pegel sedineon melu gagak iki. Awakmu teko ndi? Aku nang kene gawe golek tunanganku Chandra Kirana. Terus aku ero gagak iki. Dhek ngomong tak dhek ero nggone Chandra Kirana. Simbah wis ngerti wujud lan tujuane manuk gagak. Kakak iku mang jelmaan penyihir teko wong idekmu khususnya kerajaan Daha. Loh, tapi sapa? Raden Inu mutusake kanggo turu lan nerusake penelusuran sesuk. Esuk-esuk Raden nerusake goleki lan amarga ngelak banjur mampir ing sawijining omah ing tengah alas. Ngapunten, Mbok. Angsal kula nyuwun tuyu petak. Oh, monggo kowe ketok pegel. Kowe kudu kene yo. Nggih, Mbok. Kula ndaleki wong sing kula tresnani. Chandra Kirana ora sengaja metu saka omah. Mingas wong ayu dijimating tilam sari. Ya mung sira. Ya mung sira mangko mustikane ngono. Nadyan sewu widodari tumurune Ngarcapada Setyaku ora bakal ing prasoba. Akhire padha bali menyang kerajaan Daha. Dewi Chandra Kirana nyeritake marang raja apa sing dialami nganti saiki. Ngono ayahanda. Aja ngehukum saudariku. Aku wis nyepurani. Ora, dhek kudu tanggung jawab barang prilakune. Pengawal. Pengawal, kon galu ajeng rene. Tapi-tapian. Putri Galuh Ajeng wis ninggalake kerajaan raja. Sial. Wis lah ayahanda. Putri Galuh ninggalaken kerajaan Daha. Penyihir. Penyihir tuh, kowe iso nolong aku. Iso sih. Aku iso. Mana ini? Jalan. Nika jalan Nika. Nika jalan. Yuk tiba. Lari. Nika lari. Wes tadi kayak aku masih apa iki ya, Mbak ya, Mbak. Yo, bayar aku. Pepen. Tahan. Mandek. Stop. Yuk, tangi. Mudun, langsung rono. Stop. Wasin. Aja wasin. Din, Melayu Din.